Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Gong, anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Rasa suluk, rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Yen suwane Petruk apa dene Bagong ming bakal gawe geger dielingake yen to iki ning Kedaton. Iya Dimas, prayoga nunggonmu lungguh. Yo wis ora kurang prayoga. Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing Lodoni dumawahing Tawang Tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula mun jantung esuk Maduka Sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung Panakawan. Mila kiranging tata krami, kiranging munggah uga kula nyuwun pangapunten. Ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana, kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma tansah pinayanganing kawidadan niring Sambikala. Iya Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok ngumepe klambi. Riwiteno panas kono, Tru. Iya. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iku bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi, mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe Panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning Panakawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to. Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti? Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun piye Bagong? Nyun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa.
Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya arep wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem ngandani ya wis. Ora usah ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pengantenipun Dara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Podolarjo. Pengantenipun Dara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur Maduka Sanata. Iya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun ndungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun sampun wonten setunggal condro niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku iki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gedhe. Kan ra-urane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu dingluhne lak pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur, bapak niku sakit. Oh, kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mung nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Klimasada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang auto TV waduh wis tuku TV wis karo kasidi apa kasidi player VCD kok kasidi senen ilikmu kowe ku profesor di kaset kuwi heeh APCD heeh apik terus wah kanggo nyeteli film silat mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Wes. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon
Sedianipun Petruk dinten niki sabibaring masiwakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka Nekula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu, selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa. Lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang boten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Hembanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa. Ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa menika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petro wonten dawuh. Satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang ruga. Nggih. Lha niku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ora tau gelem. Wingi dek pas kira ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangetan kok, Gong. Niku lho sinipun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro dalem aja ngluputke aku ya Petro. Lah pripun yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep, yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho sebabe napa? Mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula ki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten iki pripun? Gong. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyareke jam pira? Ora paham cah iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Hah? Ora ana ning pasewakan. Lho. Endi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nang nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa apa bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus kelima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Ngapa ya, Tru? Menengo.
Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Ndara piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut to? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nek kula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejek-kejek. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene tak omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Limasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Limasada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah iya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Gong, anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Limasada. Pustaka Jamus Limasada. Aku nek nganti ku bapak ora kelakon didhep Pandhawa 5. Nek bapak cilik lara, gedhe tekane mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngerti aku? Siramu nutupi kok. Ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu kan. Ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodimati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa?
Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sapenamu dhewe tau naunake. Tru? Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane Projing Dwaraka. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung Sinuwun Ndrawati durung adoh, terus doyaya Tru yo. Yo, bekakang nang dalan. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Manus manik jajalan surtane baune blik anak ratu diancam karo batur-batur harga ngopo parek kowe Janaka kok tingak-tinguk areng ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mireng sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisahan ya Dimas. Pisahan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Mlayune nek ndi ya, Gong? Aku ya ora ngerti. Aku ade kok klipat lunga. Ayo kan men. Ketok gayenge. Oh, gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndrawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titihaning Sinuwun Ndrawati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Tilase. Iki. Oh. Ayo kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Ha ta, iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Tak turute. Ya. Hati-hati lho, Gong. Udu gak terus. Udu. Wong gawa bata. Ah mesti kok ya. Wah, wis. Ning mesti ketok ora ada terus wong aku ki mau kaya seliringan kok ning Amarta. Ha iya. Piye Gong? Sik, Tru. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Dilek ana sik. Apa, Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Yo.
rada telat sawetara ora apa-apa ya Nok sing wigati kabeh lancar ya Mak. Iya iki awak dhewe sowan ana ing Desa Kembang Kuning Kecamatan Ngombol Kabupaten Purworejo Jawa Tengah. Iya nalika semono awake dhewe tinimbalan sowan mrene lumantar panjenengane Raka Mas Kapten Sutyono. Ya nalika kowe karo aku pentas ana ing Gunung Kidul ditemoni ya didhawuhi dening panjenengane ingkang ngundhuh ya kuwi panjenengane Bapak Prawata. Ya Bapak Prawata. Tasakuran terpilihnya menjadi lurah lan DPRD 2 Kabupaten Purworejo. Ya bengi iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Nok. Ya kagem panjenengan ingkang wis lulus minangka dadi pangareping masyarakat ya kuwi panjenengane Bapak Lurah lan panjenengane ingkang wis ngasta minangka dadi DPRD Kabupaten Purworejo. Ya ora ana atur ingkang wajib diaturake jaba mung amanah merga kuwi kabeh dadi amanahing para kawula ingkang wis tinampa dening panjenengane Bapak Lurah ingkang enggalan panjenengane Bapak DPRD Kabupaten Purworejo. Ya kabeh supaya iso nglakoni kanthi becik. Iya sing jeneng dadi wakil rakyat ki manyen ora gampang kok Nok. Ya minangka dadi swaraning para kawula minangka dadi aspirasining rakyat panjenengan inggih lenggah minangka dadi DPRD kuwi dadi jembatan swaraning rakyat ingkang bakal katur marang pemerintah pusat. Ngono ya Mak. Iya mula aku ngaturke amanah tegese ngasta bawat minangka dadi DPRD Kabupaten Purworejo kanthi tewajuh niring sambikala lan pinaringan penggalih ingkang sentosa tegese nek atine kuat ora bakal blender tegese ora bakal blender iki ora bakal nglalekake marang amanahing rakyat no. Ya ngono ya Mak. Iya mergo racak-racake akeh-akehe ya ning ora kabeh ming salah siji oknum sing jejemberi marang asmaning DPRD bareng wis dadi ya lali karo para kawula rumangsane lungguh ana ing kursi derajat pangkat nepak mbun-mbunaning para kawula ora apa jeneng nampa aspirasining masyarakat sing dioyak ming butuhe dhewe kuwi ya akeh. Ya ning tak jaluk aja kaya ngono. Ora lurah, ora dukuwa, ora camata, ora bupati ya. Ya. Kae nek nggone ngasta bawat perintahan lali karo masyarakat, guru karo karepe dhewe ora suwe no. Ya. Ning nek amanah tegese tansah nindakake apa kang dadi kewajibane nampung aspirasining masyarakat diaturke marang pemerintah pusat saengga apa yang dijangka dening para masyarakat ki bisa kasembadan. Wah tenan wis to bakal langgeng le dadi ora dadi lurah, ora dadi dukuh, ora dadi camat, langgeng ngasta pemerintahan utawa langgeng duweni derajat pangkat. Panjen ya ngono ya Mak. Iya kula awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tinimbang iki tinimbalan sowan ana ing Ngombol ya Kembang Kuning. Desa Kembang Kuning Kabupaten Kecamatan Ngombol Kabupaten Purworejo. Iya panjen bener. Iya. Iki mau gandeng wiwite wis jam 10. Iya. Mula awake dhewe ora usah kokean gunung tanpa guna. Sing baku padha-padha bareng-bareng ngucap syukur. Nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti ngrepekaken kidung mantram rahayu ya manut marang kapitadosaning piyambak-piyambak ya dene panjenengane para bapak-bapak sing wis kepareng maringi sedekah dana rasa tontonan marang para warga iki muga-muga nggone ngasta bawat minangka dadi DPRD lan ngasta bawat minangka dadi lurah niring sambikala pinaringana jejeg imane pinaringana tansah sabar ikhlas. Lah sabar ikhlas kuwi sing paling wigati merga ngerangkani wong sepirang-pirang wong sak desa wong sak kabupaten kuwi ora gampang penjaluke werna-werna watake dhewe-dhewe mula kudu iso ngrangkani kanthi becik lan apik no. Iya bener ngono Mak. Mula dina iki awake dhewe kadhawuhan sowan mrene sing wigati supaya iso ngaturake ya sawetara hiburan ning wayang kuwi gandeng ora mung hiburan tok ya uga ana inti sarine utawa bab-bab ingkang bisa dipethik dening para lenggah pancene ya ngono ya
ngaturake panuwun tanpa pepindhan iki akeh nawala ayo padha diwaca mbaka siji na. Iya. Iki awak dhewe diboyong rene byeng. Ngono ya Mak. Iya. Ngerti ora usah nganggo tendoe dhuwur wis tenda kukuh bakuh. Lah iki malah dinahi tenda meneh. Ayo seng ayo sumuk. Ya wis ora apa-apa. Ora masalah nok. Dadi iki penonton akeh semene akeh iki upama udan wis ora bakal kocar-kacir. Iya. Ora kaya dek neng Ngawi wingi kae. Bubar ra sida wayangan nok. Iya. Wis tekan Ngawi ning wis bayaran ya ora masalah. Iya. Ngono ya Mak. Matune sesuk bakal ya ngijoli. Iya, ya pancen bener. Nawala saka sapa wae. Tak wacane mboko siji ya, Ngger. Ya, aja kesusu. Kabeh mengko bakal entuk wektu dhewe-dhewe. Ya. Saka sapa dhisik? Iki tak aturake sing sore mau titip aku jarine saka Pontianak. Ya, ado-ado saka Pontianak. Dilalah wis kepareng kondur ngepasi awake dhewe pentas terus tumuli nonton mrene. Ya. Nyuwun pamundutan fragmen cerita Ken Arok dan Ken Dedes. Waduh lah iki. Pemain Ken Dedes Mbak Tatin, pemain Ken Arok Solikin. Tunggul Ametung Kesban. Nah iki sing dadi masalah Solikin iki mergo iki kekeselen lara ora mari-mari no. Iya. Mula pirang-pirang bengi ora mangkat. Iya, ya engko kenarok. Wajane geter pas kenarok. Nek kae ora kenarok ning kok kenadus ora tau gelem. Iya. Panyuwunan saking BWKS wonten Riau. Oh iya Riau. Nderek kintun salam kagem alumni SMP Bakti Mulia Purwodadi angkatan 97. Iya. Matur sembah nuwun. Iki ya ana meneh. Engko diaturake mboko siji ya Ngger. Iya, rasa dadak kesusu. Nyuwun sekar kadung tresna vokal Mbak Hana Pertiwi. Kagem warga laras mugi-mugi pinaringan sehat lan sugeng ambal warsa enggal 2020. Keluarga Agung Bengkel Mbah Surip. Iya. Sugeng dalu nyuwun lagu Caping Gunung Banyuwangen dipun bawani Mbak Anting saking Menyapi Haji Suhat. MMPD SMK Pembaruan PN Purworejo. Ya. Paguyuban keluarga besar Purworejo Pakuwojo. Ya, katur bucange. Alon-alon Mak. Ndak suwek. Iya iki. Eneng sing suwek barang. Iya. Kesusu-susu gambyong mari kangen lungiting asmara dikoplo. Oh iya. Katur dumateng Bapak Sutardi sekeluarga lan anggota DPR di Kabupaten Purworejo ugi bapak-bapak anggota Dewan saha masyarakat Purworejo sarta penggemar Inggit Purwo sugeng mirsani tan sampai tancep kayon Pakuwojo Paguyuban keluarga besar Purworejo Jakarta. Oh iya. Ketua Umum Bapak Zainal Arifin, Sekretaris Jenderal Dr. Andes Edi Seswoyo, Wasekjen Bambang Dwi Waluyo sedaya sami ngrawuhi matur sembah nuwun binyang pinanggih tanggal sekawan wonten ing Sunter Jakarta Utara. Yo. Ngono ya Mak. Matur sembah nuwun wis pirang-pirang dia tak wacana. Ya saiki mingkari ngaturake lelagon. Ya. Sinden gawa pira? Sinden gawa 8 iki kok kledang-kledang ana rawe masih ana sajake ya ditimbali karo panjenengan ingkang Mengku Karsa. Ya. Ya dimanfaatke ya Mak. Monggo. Yo, alon-alon mbase ana jumeneng yo Mbak yo. Yo. Ya, alon-alon mengko ben sedaya kepenak. Klintang-klintang numpak andong apel klingklong. Sembah nuwun. Iya. Wah, iki kerep banget pasangan karo aku ning Ayu Jakarta no. Lho, mbase ana iki. Iya. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Wah, iya.
dagelan arusan ngene iki. Nggih, Mas menika. Awale ya datar-datar nganti tekan rampung blas datar terus. Nggih, mong terus gledak. Ya aja gledak. Ha nggih, tegese bubuk. Nggih. Matur sembah nuwun karo panjenengane ingkang mengku gati. Nggih, ngaturaken panuwun awit kula katimbalan rak sowan wonten mriki nggih matur suwun wonten ing adicara tasakuran nggih. Nah, lurah karo penyalip Bapak. Nggih, Pak Lurah kalian Pak DPR nggih. Nggih menika putra kalian Bapak kados nggih. Putra Bapak piye? Pak Lurah putrane Pak DPR nggih. Nah, bener to. Oh, ngaten. Nggih, menika putra ingkang bapakipun dados DPR. DPR kaping kalih. Kaping kalih 2 periode. 2 periode. Pak Lurah ugi 2 periode. Wah, luar biasa. Padha bapak anak. Iya, bapak anak dadi kabeh. Bating praja kabeh. Nggih, menika nggih. Mbak Siona ajeng ngaturke napa? Slamet kagem Pak Lurah kalian Pak DPRD kemara monggo. Nggih. Ngaturaken selamat bisa menduduki di DPR lagi dan di kelurahan ya. Oh iya. Semoga anggenipun ini campur mboten napa nggih? Mboten napa-napa. Nggih wong AGS wing nganggo campur kok nggih. Nggih menika saged ngayomi para masyarakat warga mriki. Saya majeng. Matur suwun. Apik ngono kuwi. Tata basane sing apik. Nggih menika. Iki ora ning wongkon DIY iki ning wongkon Jawa Tengah. Nggih menawa wonten Jawa Tengah nggih Purworejo. Purworejo. Saking Ngombol. Hah? Ngombol kita. Ngombor apa ngombol? Ngombol. Ngombol. Iya. Ilate metu ngombol. Ayo karo diwiwiti tetembangan iki sak wektune ngoyak. Iya. Nggih menika sampun jam 1 ya. Jam 1 dengkulmu mlocot. Lho tegese mengke suwe-suwe rak jam 1 pun mendel mawon. Iya, nek mengko suwe mesti bakal tekan jam 1. Iya. Dibuka rasane sik, Mak. Iya, karo Mbak Anting Lambangse. Iya, sinden saka Kediri. Wis. Asline Kediri. Asline Kediri ning sekolah ning Yojo. Oh iya. Monggo Mbak Anting. Salon, Nduk. Saya lemu-lemu seger-seger. Wingi ketemu isih cilik saiki ndang semono ya, Nak. Ya, Nduk. Napa kula tambah gedhi? Ya tambah. Napane? Napane sing gedhi? Ya komplit no gedhe salah siji neh wagu. Gedhe salah siji maksude piye? Lah nggen pundi lah nggih komplit nek gedhe salah siji pundi mawon nek kur salah siji ya kur elik ya. Heeh. Gitu. Ngoten, Nduk. Nggih, Mbah. Untune ditambal ya niku. Ora tak tambah tak plester nganggo semen blawu. Wah wis. Wis. Mangga. Napa Pak De? Caping gunung. Caping gunung. Banyuwangenan. Madura. Madura. Monggo diaturke. Ki arep cilik kaya ngene suarane melengking-lengking. Kok jinjit-jinjit delok apa? Mboten. Oh ya ora apa-apa. Do mresani kowe kabeh. Cilik ning dawa. Jane lak tenan. Metit. Terus lembut deh sayang. Esuk Madura nganggo sayang. Nggih. Bar medhit terus sayang. Terus Mon memajang kon keruk jenur. Apa guyu? Anu nggih guyule kon keruk.
padha guyu ora apa-apa nek jenenge seneng karo kowe ya. Keruk kuning Radin artine apa nek rabinem kuwi mau? Apa? Radin Oh radiem. Radin Oh radin ki apa artine? Raden. ini Oh Raden. Kang Mas. yo kemeruh Pak Dik Apa? salah Salah piye? salah artinya salah Radine apa? cah bagus cah Oh. ayu Oh kuwi Radin. iya. Oh cah bagus cah ayu Radin. Kok kowe ngono iki aku kemeruk dengkulmu melotot ora. Padake degan. Ya. Lon. Mulai mendit-mendit jange mulai cincing-cincing. Aku iki malah nyeleding kluk. engko tak culek nek nding Aja diculek. kok mesti ndelok Ya engko wis engko tak bener. Mulane ora tau unggah-unggahke ngono kuwi. Nek salah dede kula lho iki kekuatan lho Pak Dik Kekuatan piye? kekuatan nek ku nyuwara Oh. keleke buka jari Edi unggahke tapi saiki aku ra rangkepan Lah rangkepan kok dunggah-unggahke. Wis aku wis wong tuwa kliwat aku wis. Untung dhuwure seng. Suwi ra anteni. ya Oh, silbal jan. Kaya akeh gegremet apa ya? pasirna berengse Menjiwai menika Mas. Mula nek nembang yen iya. Pantek konsentrasine tenanan. Manter ning kene ubek wae. Ya. Ya. panas Ujen. Panas ujen. Ling-aling. panas ojen lengaling sayang tapi So, gunung kesamplak wiron. Ya, kanca-kanca mangga. Ya. Misowa cape saya Lagu. lagu apane? Lemune sayang. Ayo ora kulino muni sayang mau. Adate kon mbokmu. Sayang. Ya. make bineka laben lake inumenason berse berse
Wis alon-alon aja. Lho kowe mengguk ra kowe. Wong jembabasan kok ya Kudune alon-alon. nah ini ya pancen ciri khasé Madura ya ngono kuwi kudu keras ngono kuwi. Sehat. Nggih. Mula ya kendhangane ya cara Banyuwangen ya. Panjen bener ngono nggih. Wah. Masih ono ya kersa joget. Lah iki ora asline ora lulusan dagelan kono. Asline lulusan seni tari. Oh. Ning gandeng seni tari ora pateka, dhek ora pateka payu, rupane elek. Ha iya. Terus pindah ning nggon dagelan. Sing saya rusak. Ora kok sing saya rusak, ya nyatane rezekine liwat kono iki disyukuri wae. Kudu disyukuri. Leres. Ya dilanjutke ya, Mbak. Nggih niki layang akeh banget ndak ora tekan gone. Ya. Songo Nyuwun Sekar Gambyong mari kangen. Nah, ayo iki Tatin kok Tatin. Tiwi sing iso Gambyong. Ya. Tiwi iso. Ya paling ora wong loro mak ben supaya gayeng. Ayo. Nggih. Yo, wong loro si Tatin karo Tiwi sing iso joget Gambyong. Ya, kaya ngopo. Iso. Iso kowe iki kok iso sapa? Lah kowe iki iso. Wis tau joget Gambyong kok. Wis tau jogetke Gambyong lho. Piye dadak dikapake? Goleke derek po. Kaya wis abut ling ngadeg. Oh, apal-apal wis. Oh wis kok apal. Yuk, engko tak tuturi tak ajari. Mbak Seono iki pinter joget. Engko tak ajari. Engko kowe ngarep aku mburi. Yo. Pripun len joget? Yo biasane wong kowe iki. Parai ya, Mbah. Tak warai, aku ki kulino marai ning ora sportif aku. Kok nek aku wagu piye? Len joget wagu. Ah jodone karo sing wagu-wagu ngene iki. Lah ya, mana jenengan ya? Iso. Ya. Si Mbak Tiwi. Oh ya iso Gambyong nek iki cetha. Iso. Nggih. Ya. Kaya angka 10 ta. Jan nek niki limbukan dobel. Kok limbukan dobel? Ini siji lemu yang cilik. Waduh. Nggih. Mangga ya saka ngendi ya? Gambyong iki pamundutan saka Pakuwaja. Paguyuban kulawarga Purworejo. Nggih. Keluarga besar Purworejo. Gambyong Parianom. Ya dibukani. Saka kono. Saka kono. Bilang nomodok sike. Saka kono. Anu Mas kei dalan sik. Pane Gambyong napa sih? Saka ngendi? Gambyong Pangkur apa Parianom? Mari kangen. Ya wis. Ya mari apa Rik? Ya mana gerakane iki kur padha ning kur iringane iki beda. Lho gerakane padha iringane beda. Mangga, ya. Kajari sen. Ya, kowe melu ra apa-apa.
Kowe dadi ora luwes to kowe. Lah napa? Ah kelemon kuwi apa? Ya aku ora apal lho. Lah piye wong ora apal kok kan joget. Nanti mah kok joget limbuk. Kaya iki limbo iki sange iki apa? Cinguk. Kok cinguk-cinguk Cangek ro cinguk. Iya. Bali nang gone pokoke ngesahke ngono wae. Nggih. Siap. Mau ora ketang gambyong dadi nglamber ra masalah. Iya. Ngono ya, Mak. Gambyong yang kokean gajih wis ora apik. Nglamber mari kangen. Ya. Wis diatur. Nggih. Tekno piye wong angel ibu sindan-sindani nang Gresni wara gelem nyinden terus ora gelem belajar joget kuwi pirang-pirang. Ya mula ki nggo ngawekani wae pancen ya bener ya Mak. Nek ana pamundutan gitu. Nggih. Sampeyan ya lulusan tari ya blas ora dong. Nun, Sampeyan jarene lulusan tari ya. Ha kok ora dong? nek riyen dong kula. Ha saiki kok ora iso? Apun mboten ulangan kok kula. Wis ora apa? Aku lho nek anu nek ulangan kok sing apal. Sing diulangke apa? Ha joget. Gambyong ki joget apa bal-balan? Nun. Ayo niku bal-balan ning anu nanggap joget. Ora petha, ora cetha. Ya ampun nesu, Mas. Lah wong takoni gambyong kok ora apal ndirene. Apal niki wau. Kok niku wau apal wong ra iso dinut kok apal. Sing do ngenut sing do luput. Ha sing ngarepe ya luput berarti. Lah mula aja do ditirokke kleru ditirokke. Ora dong tenan. Ngayal tenan, Mas. Ngayal bocah ki. Kowe kuwi kok bocah kuwi. Oh nggih. Ngapunten nggih. Nah, ya ora apa-apa. Nggo pepak-pepak nggih, Mas. Nggih, Mas. Kali menika ki pamundutan malih. Saka Kapten Setiono, ya Kodim GK Kapten Sugiarto dan Ramil Ngawen, Kapten Slamet dan Ramil Semin, Kapten Sutiono dan Ramil Semanu, AKP Kasiwun Kapolsek Ngawen, Gunung Kidul iki saka Gunung Kidul kabeh iki. Ya luar biasa. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh ya diaturake sik Mak ya. Sapa sing kepareng ngaturake? Sinten? Ya njupuk sinden saka daerah kene no. Ya sapa Mbak Lian monggo. Podang Kuning. Menika saking mriki nggih Mas. Nggih, saking Mirit nek mboten klentu saking. Mirit. Nek saking Mirit Kebumen. Mirit Kebumen lho nggih. Monggo jeng Nduk apa sapa kene. Wah. Iya. Jejer Mbah Siono. Simbah ra apa-apa. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Siwa siapa ki? Nun? Siwa siapa? Oh, Sehono. Oh, Siwa Siono. Sira. Sugeng tepang, Pak. Nggih. Ya, ngapake ya lah. Kepripun? Kepriben. Kula Heeh. ora kepriben. Kabare Rika. Kabare nyong apik, nggih, alhamdulillah lemu. Siono iso basa kono enggak ya. Iso Rika. Nggih. Rika. Dirantai ya pingget kok dirantai. Ono dirantai. Podang Pundi Pak Kuning. Dalang? Napa, Mbak? Terus pundi kepripun? Menika wonten ingkang nyuwun Podang Kuning. Oh, nggih. Ya, diaturake monggo, Mbak. Mula Dipun kok- bawani nggih kenging. Nggih. Ya. Ya. Dibakwani heeh, rodang goreng. Pamundutan apa panyuwunan iki? Panyuwunan. Oh, nggih. Sik iki wau napa iki? Podang Kuning. Ya, saking kapten-kapten. Oh. Ya, Kapten AKP. Kapten Setiono, Kapten Giarto, Kapten Slamet, Kapten Setiono, AKP Kasiwun nika sedaya saking Gunung Kidul. Wah, kapten sedaya nggih to. Nggih, kapten. Tenan. Podang Kuning. Nadyan wujud temong peksi Anggere muni peksi wangun nih. kepripun? Wangun muni peksi ngono. Peksi niku manuk. Ya iya. Apa Nggih. terwelu. Nggih, wong kula nggih tau ngingu manuk. Oh. Jeruk puter Manuke kula loro Pak riyen, Pak. loro. Nggih. Oh, manuk kok loro. Nggih kula duwe manuk loro ning mabur kabeh.
kok boros. Pripun? Loro mabur kabeh. Golet kurungan maning. Oh, ya wis ora apa-apa. Berarti kurungane suwung iki sih. Non Kurungane suwung ki manuke loro lunga kabeh iki. Suwung nggih mboten enten manuke niku Pak Dalang. ya sesuk tak isenane manukku. Manuke sinten? Manukku. Manuke Mbah Siono. Heeh ya. Manuk napa? Pleci. Manuk pleci siapa? Pleci kur cilik. Ya engko merobol. Heh, kok Merobol manuke anak cilik. Kurungane gede. brojol. Tegese brojol ta Ya, merobol. metu mening ngono. Ditaleni. Manuk kok ditaleni trek modan ora. Kowe aja semelang aja susah nek manuk. Kepripun? Aku neng kono ternak. Oh, ternak manuk. Manuk. Kagungan manuk akeh nggih. Kathah. Kurungan loro lunga kabeh. Manuk. Wah, seana bareng karo kurungan suwung terus le ngematke tenanan. Kaya tonji ya. Apik iki. Alus manis tur mrak ati Ndekno kok ya tok culke ngono. Kepripun? Lah wong alus marak ati kok ya tok culke iki kepripun? niku ucul dewek Pak. Oh ya mulai sing nek anu dikulino dilus-lus. Manuke Nah iya dipakani sing apik. kula nggih tak pakani niku pun kula rumah apik-apik angger isuk tak wedangi. Oh ayo dimbrodol mau diwedangi kok. Diwedangi manuke ayo mlayu. Wis tak trimo golek kurungan wae. Wasemikan kula la na golek isi podang Neno. Iba bunga tiku Neno. nyanding bisa dadi tombo Ya, mangga. iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang utang mobang meter anggon ku goleki lara rasa esok awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawa leyang tak salah menclok ning weteng kegancangan tak rindu saka katungan sarwa ngoceh dheweke ngalih penclokan ilukai tak jalo mbak aja ngiji podang kuning agawe pikirku kompe lere
ireng tak salah katon manise bebunga yen kelakon dadi duweke hati butek jiwa liyan yen sipot kang adudon arti keperangan saya tak seranani sun pikaput wis ora krasan kaluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng mijar angganku goleki ora krasa esuk awan panjenengan yen nganti liya kang nyawang tak sawan besok nang lepang jangan tak riti sapa kantungan sarwa ngoceh ewek agawe pikirku komeng leret ireng tak sawang katon manise bebunga jangan ati keberangan ora mandu atiku san sayang matur sembah nuwun Mbak Lian. Iya. Ki melu pirang dina ngono wae saya lemu meneh iki. Kowe ora paham apa artine Mbak Lian ngendika muni manuke ndo mabur mau. Nggih, pripun to? Rondo. Rondo. Kula pun ngerti. Pun ngerti. Oh, lah kowe malah luwih glidik malah. Ping pindho. Maksudnya piye? Maksudnya ping pindho piye? Tegese manuk loro mlayu mabur kabeh niku. Heeh. Ha nggih. Kuwi tegese apa? Tegese manuke mabur. Maksudnya kuwi mau ping pindho mau apa? Rondo pindho. Ngono dijelaske ora. Wah kok jelas-jelas. Iki tak rahasiake sih kok. Kok dirahasiake ora? Iya. Ya disambung meneh no, layang nanti wah kaya uwuh kaya ngene. Kaya oyan iki. Matur sembah nuwun. Ning ya mengko dipara ya nek ora iso diaturake nggon limbukan nek wektu nentek engko ya diaturake nggon goro-goro. Ya. Sugeng dalu bucange kula Yusuf Effendi. Kula badhe nyuwun duetipun Mbak Tatin kalian Mas Katno. Oh iya. Tembangipun derek kemawon. Nggih matur sembah nuwun kagem bucange Sugeng Rawuh ing tlatah Purworejo. Matur sembah nuwun. Ya. Tin, ayo Tin. Yo. Mbut gawe meneh. Ya.
Ayo. No Karno. Ayo Mas Karno. Ayo. Ora ora apa-apa cilik kowe iki ya ampuh wis munggah ngadeg to kok. Ini Karno, ayo. Kur musuh iki kok leweti. Kok dadak tak gendong apa piye? Hah? Hah? Ngomong apa nek omong nganggo mic? Nah kur kok celeret gombel. Celeret gombel mencok nang uwit kur cilik. Celeret gombel. Heeh. Apa kuwi? Kewan apa? Ayo kewan celeret, heeh. Konine piye? Celeret gombel. Iya. Ana ndi e? Oh, golek mic ya. Apa? Apa? Aja diketak-ketak. Ayo iki wis gayeng iki calon iki bakal padu wong. Heeh, aja diketak-ketak. Nek ora pentas we Padu Mau wis bae. e mau. ora cocok e. Iya. Ya arep bawa apa caloro? Kok mado pandeng-pandengan wis iki. Kang Senan sik bobone napa? Sesuk teng glenik ora. Ayo sapa? Wis pira swara jul ngono wae. Duetipun Mbak Tatin karo Mas Karno. Iki duet ki aku ya ora dong, maksude duet ki kon duet kon nembang apa duet kon ketoprakan apa piye aku ora dong. Wong duet. Pun iki Pak, pun kedadean. Ya. Lho, Pocong. Wis dadi. nyanyangan apa kok kedadean Tembang pocong. Wis Oh iya, dadi. Piyai Purworejo kok mentok pameri pocong. Pocong ki wong ngarit wae iso nembang pocong e. Napa, Pak? Mah sing dawa sing Ganti. sing arep kowe arep golek le cendhek mingan ming bapak pocong cangkemmu marem mandhuwur. Cangkeme apa? Ganti. Ayo sing ganti sing dawa. Kowe iki mau apa lho? Kowe pengen apa? Tembang apa? Nembang apa piye? Wil. Iki Wila padu tenan. piye? Dialus din. Dilus ding. Panjenengan menika ajeng nembang napa Mas Karno? No Sinom Karno. grandel ya. Hah? Sinom grandel. Grandel. Sinom Ya. grandel. Ya, suarane apik kok dimaning-maning. Ya. Kualik piye? Memanismu. Apa e? Cari kualik iki apa piye? Angu jiwa. Ora kowe dadi wong kok bendina salah iki piye to? Salah apa? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jarike liyane do ireng kowe putih dhewe. Salah lembadek iki. Ha, salah lembadek. Lembadek iki wis Nek omongan mbok sing seru. Omak-omi. Mbok set. Heeh, Ora usah wedi. pun seru ini iki, Mas. Lah wis semono kuwi seru. Pun seru paling seru. Aku rindik banget kira. Ah wis kesuwen tekan. Agawe ru citeng kalih Pek. Roro napa loro? Ya karemu kowe milih loro apa roro? Lah wis iki kok Hah? Roro opo kang si natyo upama mundut Sekul rukmi tartamtu tak turuti kuwi mike tok mut piye no? Kok mambu?
Nek suarane apik nek nembang, nek guneman kok klesak-klesik. Iya. Bahasa nembang ya apik. Neno ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ing madyaning ing madyaning coloni Neno temah gonjing hanggenjong neng paku lingan Pon, Pak. pun nggih Pak atibake apa? Tibake apa? Lah kowe kok anteng arep sing arep nyanyi kok aku meng bawa ya ora karo joget bareng. aku rasa joget Ya sae-saesane. Cah iso-iso. Aku mau ya ora iso kon joget kok. Lah saiki kowe ya joget sae-saesamu. Manut karo tatin. Ta manut tak antri. Wis to manut mbane dicengkiwing Kowe kowe. ngapa? ayo sasenengku Ya ngene nang kene joget karo aku. nyanyi lekas Galak. Anu kembang rawe napa gubuk asmara, Pak? Gubuk asmara ya kena kembang rapi ya ora apa-apa. Kowe milih apa? Milih nang gubuk apa milih kembang rawe? milih lungguh Milih lungguh. Milih lungguh iki, Pak. Lungguh nang gubuk ngono ya. Piye sing cetha to? Aku urung tau ndelok kowe joget, aku tak ndelok. Ngono lho. Kanca-kanca pernawe diurung e. Oh. Setuju ta iki? Ora. Joget. Ya piye? Sing nganggo Joget jan kendangan iso kula nek joget. kuwi lho, Pak Mantri berarti ini anu wae, gubuk wae. Ben. Ya, nganggo gubuk sing engko dicaipongke ya, mangga. Yen limat. We. Ana ndi? Kowe piye? Aku wis do nyanyi lho. Bocah nakal tenan lho iki. Kok njur ra tanggung jawab ditinggal nang gubuk dhewe iki kepiye to kok iki? Edian kok iki. Demara ana duwite lungguh ya kowe. Karena Iki ana tenangno pikirmu. Ya, lah apa-apa mesake Ya, engko wis kono ngasuh. Sesuk-esuk nyegat kol mulih nang omah. Ngombe ya alah. Wis. ya karo simbah wae ya. Oh simbah wae. Simbah ya apa-apa siap ya, Mbak. Kuwi kaya ngono kuwi lek ngampet nguyuh wis tenanan lho Karno. Iya. Yen limat aku kelingan gubuk kae biar tahu lele
Santai wae aku duwe timpeng penyurak. Iya. Penggireng. Heeh, anting ki engko nggirong limbukan, kok bar limbukan mesti turu. Iya. Awas semangat ya Ting ya. Keselen kok kan. Isih bocah kok ya. Teh. Catatan sajroning ati. Jos. Lolo. Jos. Ayo. Kak Siti. Jos. Selolo buka Siti. Jos. Buka Siti. Ayo tambah gayeng nek di senggai. Ayo, ora nggone barang yo ngawur wae. Ae. Lo. Watone Watone jasos. Iya. Ya. Marai gayeng kok ya. Iya, iki mau jane apike karena di fragmenke ketoprak ning bocahe ora gelem kok. Iya. Iya ora apa. Gampang lara. Oh. Anggere menika fragmen ketoprak terus esuk bengi ora mangkat. Iya. Masuk angin, kerokan gondas. Oh iya. Wah, kerokan kok gondas. Ayo wong mumet kok sing dikeroki rak gondas. Iya, pancen yo ngono ya, Mak.